Sugeng enjang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Senin Pahing 20 Mei 2026. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer Roh Suci. Roh Suci. Para adiyuswa, raos ajrih utawi wedi tansah wonten ing gesangipun manungsa, awit manungsa punika winates. Nanging pakarenipun Roh Suci ndadosaken manungsa kendel lan wantun ngadepi marupinging perkawis. Kalebet wantun babaraken pawartos kabingahan kangge sinten kemawon, milanipun sampun ngantos ajrih karna Roh Suci makarya ing gesang kita. Lumantar Nabi Yoel sang Yewah nginggalaken prasetyanipun tumrap bangsa Israel ingkang sampun mratobat. Minangka pratandha inggaling prasetyan, Gusti badhe paring ewah-ewahan tumrap gesang umat kagunganipun. Aja wedi, mekaten sabdanipun Gusti paring panglipur lan pengajeng-ajeng wosipun. Umat Israel sami dipun ajak ngugemi pakaryanipun Gusti, murih pulihipun bangsa Israel. Sedaya pakaryan punika ugi nggadahi tujuan sanes, inggih punika supados bangsa Israel sami sumerep bilih Pangeran Yewah mapan wonten ing satengahipun bangsa Israel. Yoel 2 ayat 17 ngendika, lan sira bakal padha sumurup yen ingsun iki ana ing tengahing Israel, sarta yen ingsun iki Yewah Allah ira, ora ana maneh kejaba ingsun, lan umat ingsun bakal ora nandang wirang maneh ing selawas-lawasi. Prasetyan lan pengaken ingkang kairaken dados prajanjen ing satengahing sesambetanipun Gusti kalian umat kagunganipun. Saestu endah prasetyanipun Gusti tumrap umat ingkang purun mratobat lan ngugemi janji kawilujengan. Para adiyuswa, ing satengahing tata gesang punika kita sami kasuwun nderek martosaken Injil kelawan pitembungan lan pakaryan ing pagesangan kita. Sumangga kita sami kebak kabingahan nindakaken peladosan lan pawartosan Injil. Saksisih dados sarana caos syukur awit tumrahing berkahipun Gusti ing gesang kita. Ing sisih sanes dados sarana kangge kita nedahaken sepinten endahipun gesang tiyang ingkang katunggilaken ing Gusti. Sumangga kita sami mawartosaken bilih Gusti karsa ndedalem lan makarya ing tata gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka ngemutaken kawula amrih kawula sampun ngantos ajrih mawartosaken bilih paduka dedalem ing gesang kawula, bilih Roh Suci tansah makarya ing satata gesang kawula. Kawula pasrahaken para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya kemawon kawula pitados paduka ingkang tansah paring berkah lan ugi paduka kemawon ingkang tansah nyarengi. Mirunggan kalau pasrahaken lare astama kusala wayah buyutipun Ibu Sukarjo GKJ Plengkung ingkang medal sak mangke nembe nandang sakit. Monggo Gusti paduka ingkang tansah paring kekiyatan. Kawula pasrahaken Ibu Ratnaningsih ing GKJ Ungaran ingkang nembe nandang sakit. Mekaten ugi kawula pasrahaken Bapak Daniel Agus Suwarso ing GKJ Banyumanik, Ibu Wardoyo GKJ Pugeran, sawetawi sedherek kawula ing GKJ Sragen Ananda Gisele, sawetawi sedherek kawula ing GKJ Magelang ingkang nembe nandang sakit. Kawula pasrahaken Bapak Joko Umboro, Pinisepuh Dwi Murwanto, Ibu Bambang HN, Ibu Rianto, Bapak Suparmin, Ibu Kaeksi Wilayah Sekawan, Ibu Agnes Levi Rosa, Ibu Ediati Sarmo, Mbak Cilik, Bapak Wiharto, Sema saking Diaken Purwanti SA, Ibu Bintarsi, lan Ibu Sudiono,
lan ugi Ibu Mariati, Wahyu Ujianto, Ibu Heni, Bapak Mangku, Ibu Pratiwi wonten ing pamulihan. Kawula ugi masrahaken Ibu Danu Sutardi, GKJ Wedi, sawetawis sedherek kawula ing GKJ Sukorejo ingkang nembe nandhang sakit, Bapak Sobri Pranoto, Bapak Roger Antoni DL, Bapak Kadaryanto, Bapak Samuel, Ibu Tumini, Ibu Susmi, Ibu Sukarmi, Bapak Untung Basuki, Bapak Adityo, Bapak Winoto. Sawetawis sedherek kawula ing GKJ Guntur Geni, Bapak Y Sudenal, Bapak Y Rasidal, Ibu Sartini, Bapak Ibu Supriyono, Ibu Joni, Ibu Daniel Suharyanto, Ibu Pratono, Bapak Stefanus Ngadiono, sedherek kawula ing GKJ Sragen, Bapak Bambang Kristono, Bapak Joko Prayogo, Bapak Tri Nugroho, Bapak Adi Sungkono, Ibu Astuti Purnaningsih, Bapak Warsito Riyadi, Bapak Suyanto, lan Ibu Sumiati. Mekaten ugi Ibu Kristina Sri Suparwanti Ningsih ing Gunung Kidul. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonocatur, Ibu Daniel, Bapak Ujianto. Sedherek kawula ing GKJ Kabluk, Ibu Suwarti, Bapak Darmo. Sedherek Susi Artowati, Bapak Edi Mursetyo, Bapak Yosua Jimmy Paningsang, Bapak Triyoso. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing Pugeran, Bapak Minto Taruno, Bapak Sugiri, Bapak Rakino. Mekaten ugi sedherek kawula ing GKJ Antp Salatiga, Ibu Paini, Ibu Jumini, Ibu Juminah, Bapak Joko Wahyu Adi, Bapak Kustam, Bapak Sukiman, Bapak Slamet Mulyono, Ibu Tuminem, lan Mbah Jah. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Telepok, Ibu Wiryo Sumarto, Bapak Yutam, Bapak Karyadi. Sedherek kawula ing Klaten, Bapak Suranto, Bapak Harsono, Ibu Tiwi Bambang Sutomo. Sedherek kawula ing GKJ Ngablak, Ibu Wahyu Ningsih Wakijan. Sedherek kawula ing GITJ Trangkil Pati, Bapak Ibu Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Nani Cahyono. Mekaten ugi kala pasrahaken Ibu Otniel Ngatius ing Wonosari, Bapak Yohanes Kuncoro ing GKJ Immanuel Solo, Bapak Wijongko ing GKJ Sedayu. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wedi, Bapak Sudiat, Bapak Paminto Saputro. Ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Ibu Budiman Bultom. Ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro Magelang, kawula pasrahaken Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, lan Ibu Sri Widarti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sedherek Hesti ing GKJ Wonocatur, Ibu Lilik Sutopo ing GKJ Semarang Barat. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Ibu Risti Ningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suwartini Hadiono, Bapak Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Wonosobo, Ibu Endang Sarjono, Bapak Yusuf Sunaryo. Kawula pasrahaken sedherek kawula ing GKJ Gondang Winangun, Ibu Lasiem, lan Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian. Duh Gusti, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang wedal sakmangke nembe nandhang sakit lan ing pemulihan, para adiyuswa ing pundiya papan, monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi matemah sedayanipun menika paduka kiyataken lan paduka paringi bagas kesarasan ingkang wetah. Kawula pasrahaken sedaya pandonga pasambat kawula wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita
renungan padintenan Adi Yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.